Sampeyan sing kerja. Aku kerja. Sampeyan ya. Ya no. Takokno aku. Aku ki rabi marang tua tak gedhak langsung. Ngene, Pak. Aku rabi anak sampean ning ku masalah butuhan golek dhewe-dhewe. Ini mengajarkan tidak bener toh. Tidak bener piye wong marang tua ku rabi piye? Sik toh, iki teman-teman iki rong rabi kabeh. Ya iya. Nek mbok model cara sampean kabeh iso rusak rumah tangga. Jere sapa aku nyatane ya cek anu. Cek apa? Nek omah yo tukaran itu, Pak. Lha ki gendel. Tukaran Pak Gendah. Lah kuwi gak ngono gak mesra. Upamane bojomu sedina arep mbok dandani piro? Kira Pak Yon 3 juta, 3 juta 6,5. 6,5. Apa-apa saiki tidak. Lah terus bojo lah saulat paling gak 2.000. Wah, Pak sombong. Eling. Nuwun sewu lho niki Komet itu kan pelawak terkenal. Yo larang. Tapi omongannya kelicipen. Prinsipet lah kula mau Ningali piyambak anake Dik Pau lho. Kula pas teng daleme anu Mas niki, Mas Komet. Anake mosok lawuh iki kecap. Dino kecap kono nonton Toilet terus dicakne apa kok urus Anu. capek. jaga kesehatan. sehatan opo lawuh kecap. Sapi kan diconggar dia kecap ya lemu. Wong kok mbok padane sapi. Ya separuh Mau sapi wae. MBG wae caca sekolahe dikasih makan yang bergizi. Nah, Kok iso anak iso pandu makan kecap. lho 4 sehat 5 sempurna. tapi ki apa teman? Makan bergizi gratis. Nah, itu lho. Itu lah nek. Kabeh keroto kuwi. Urung. Kabeh program Alah lah pemerintah. nanti kasusno tak ter dhewe ning sekolahanku ayo. Urung Urung ngono lho. kelincipen lho omongan. Urung dadi urung. Kowe engko nek ngantekne Pak si polisi kowe Mbak Gasmu biar ngono piye? Program pemerintah kabeh wis Wis merata kuwi ning ndi. Gua urung ngono lho. Makane aku iso ngomong ki urung. Iki segone Sebenarnya aku anaknya ngomong, penonton live streaming kan banyak. banyak. Lah, bukan bertanya kayak sekolahnya tidak lah. Aku akhirnya mulai Segone tok urung ya, segone tok. Kerupuk-kerupuk walah urung mas. lele sing urung digoreng mau. Kok urung ya dereng nggih. Nek lele pun riwari nih. Aja. Kuwi lele opo kok riwan? Lele budik. Kowe iki ora dhewe ning kene iki. Lah, yo sampe ayo. Ya, maksudku iki yang sebagai penghibur itu bukan hanya Mas Komet dan Pak Yon. Nah, Gitu. Yo, mbakmu Putra Mbak saya Lucy kasih sakit kata gue. enggak ora setonyo. Jadi sakit. Jadi dinane asam urat. Lho, wis Mari, mari. Oh tak pengen mangan melinju lho, kuping ya mangan. kok ndak niru kowe 650. Lah. Di sini. Anu disiarke nggih. Syarne sapa sih? Pak Yon kok Pak Komet? Anu keluar yen iki wara. Berapa tekan? Dereng-dereng tekan mriku, materine dereng tekan mriku. Ampun, Bro. iki cek magang. Oh iya, makane. Magange diutang ae. Wes seragame kan elek ta? Heeh. Ora ukurane. Modele sing digo sapa-sapa ngono. Nggih, sing kena dibidu iki kula tok. Sesarengan kita tampilkan ada siapa tuh? Salah satu artis sinden Jawa Timur Indonesia. Saking Ponorogo. Mari kita sambut. Apa kuwi? Kita sambut anak wong tuwa kan karek. Gitu. Kok Iya sing jangkep to Mas. suaramu kok kaya wong tuwa mergo sing di Tuwa. jadi bagus Pak. Iki rekrutasi Pak Lurah iki sok tuwek-tuwek nang iki. Kok jek nang kinyis-kinyis. Kan Pak Ipatro Iki request Pak Kades. Ayo kan dipegang. Pak Lurah sadurunge request niku nomor telepon ya takokan. Oh, alah berarti kuwi to. Iya. Yo, Kok sing keren sih Ya, ngono. wah. Dangdut. keren gini niki. MC iki angger profesional, MC Turu TV arep mangape wis gede. Surak kabeh. Iya. Ora tau Ono nge-MC. ki surah kabeh mergo kok. Bisa, Pak Yon. MC-nane kaya opo nek Dangdut, apik. dangdut. Nek apik aja terus. Iya. Lah aku Yo karo sampean. Ya. Bisa, Pak Yon kaya ngopo? Arep ngajak sapa neh? Iki yo ngajake kalih kula tok sakniki. enggak kadang segitu.